Tak warai carane gawe sambel simpel ter penak kae, pokoke ora pakai ribet lho cah. Dadi iki aku meh goreng welut dhisik, terus ki meh tak ke persiapan mau awan-awan mangan kae. Nah iki aku goreng welut saithik ngene iki, sing penting kena garing kena gelawah mangan awan lho cah yo. Terus tak lanjut iki ameh nyambel iki tak cemplungke lomboke ngene iki, pokoke iki serba tak goreng cah. Iki perbandingane aku nggone bawange siji terus brambange loro, lek lomboke sak-sake selerane awakmu dhewek cah. Terus ngene iki pokoke lek wis dicemplungke ngene iki dingu sampai meledos-meledos, tapi rodok ngati-ati soalnya lek meledos-meledos ngene iki iso wae kok lek nyiprat nek moto iki iso malah bijil motone cah, soalnya iki panas tur pedes to. Lanjut lek wis terus jiko cowek iki dicemplungke ndak cowek ngene iki dikai uyah saithik karo masako nih saithik, terus tambahi kecap ngene iki ana semute lho, kecape iki enek semute mau yo ana loro iji kae, diulek alon-alon ngene iki sampai engko bener-bener alus lembut kae, ora patek ning grenjol lho cah, ben gak do nemplek ndek untu. Wis tak jamin ngene iki rasane wis mesti enak. Kari-kari ngene karek dicipi, kurang piye, kurang pedes, kurang asin, kurang apa sing kena kabeh iki ketara ndek kari-kari ngene iki rasane.